Monggo, Pak. Pandu ya, Rai. Pandu apa? Dikawal. Dipandu, dituntun. Ora utuh pinten dibisiki Oh, ya. divisi. Oke. Lah napa mireng nek divisi, Pak? Tak cedak rene. Pak Agus menjenengan mbok mriki to, Pak, panggah mriku. Sampeyan wae sing rene ta. Jenenge peh nek sing cilik kono. Loh, kok padha ae? Mbak Eni madakno Mas Agus padha. Oh nggih sami ireng itu. Dedeke. Dedeke Sami. sami. Nggih. Dhuwur. Sumeh piyaline. Loman napa? Sugi nggih Amin. sami masyaallah tabarakallah. Amin. Amin. Mangke ampun pindah Pak teng mriki mawon. Jenengan Kula gadah mboten. joko napa mboten to sakjane? Kathah, Mbak. Kata. Nggih. Nggih kula purun. Sampeyan arep apa ora? Monggo Joko melarat. Sugih. Monggo. Ambane semene, Mbak. Halo. Lokasine luas banget. Oh nggih. Menika gadane Bapak. Dadi ora mungkin melarat. Oh nggih. Nggih Pak, Yai kok Maju ya, Bos. Kok malah mundur-mundur kok. Iki wong penting nek nyeblok mah. Ngapunten Pak Agus jenengan apa kebelet pipis? kuwi iki gandoli. Gandoli. Oh. Monggo. Aku tumbangi dan sari umpama sliramu margi cah manis aku kan bakal ngelati sinet sing mintawe aku semono prasetyo janji prasetyo ning ati tansah cuma dening netra rinaksa paroso rasaning priya mitra sak jagat raya kelingono esteran samudra manise aduh terjadi hati selawase terus piye lanjutnya Rono paran. nalikane ro endalu atiku lam-lamun sira sayu kumbangi dan sari umpama sliramu margi dah manis aku kan bakal ngelati sen lintange aku semono
janji prasetya ning ati mandeling netra rinaksa karo rasaning priya mitra sajagat raya kalingana ukiran samudra manise dimas dati ati selawase nalika nira endalu atiku lan lamun sira cahayu aku mandeling netra rinasa kae lintanging laku asik Jenengane wong kula datang mriki panggung parane panggung mriki.